Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Aninda Miftahul Munawaroh saking PBJ 2021. Teng mriki kula badhe maosaken cerkak kanthi irah-irahan cilaka saking Komalasuta. Ora bisa turu, ora ngantuk blas. Kamangka wis tengah wengi. Embuh apa sing marai aku ora ngantuk. Biasane jam 8 punjul sethithik wis ngantuk. Nanging wengi iki awakku ngadep tembok, nyingkuri bojoku sing lagi turu ngorok. Pikiranku mubeng minger dhewe. Aku banjur ambekan jero. Tanganku tengen goleki barang ing cedhake bantal. Ponsel. Iseng-iseng dak buka media sosial Facebook. Bathukku langsung jengkerut, kepengin mesem lan ngakak. Werna-werna gaweane wong-wong dumai utawa dunia maya. Sing kerajinan nulis status, apa wae diceritakake, sithik-sithik ditanggapi, sithik-sithik didadekake masalah. Perkara politik, ekonomi, bondo donya, kulawarga, kanca, dhuwit, klambi, tas, sepatu, apa maneh mung isine kathok. Sing ora penting digawe status. Ora penting kanggoku, nanging kanggone dheke mbok menawa kabeh penting banget. Sregep banget nulis status ya. Akeh wektu nganggur ya? Penasaran. Apa wong-wong kuwi ora duwe gawean liya saben-saben nyekel ponsel nganti lali wektu? Aku kok dadi juweh. Awakku dak obahake, saiki mlumah. Deleng plafon kamar sing peteng. Bayangake sing lagi kedanan dumai. Lah aku ora anti. Nanging ora tau suwe. Mung sawetara menit lan dadi pengamat. Kuwi wae arang dak lakoni, kaya wengi iki. Ponsel banjur dak pateni. Nuli dak seleh ing panggonane sekawit. Ora nulis status, ora menehi jempol apa meneh melu komentar. Yen ana sing ngirim pesen ing Messenger, yen sekirane ora penting ora tak bales. Ana sing nekoni aku ora gagas, mulane sok dianggep anggak. Mripatku dak remake, nanging ora bisa awit ora ngantuk. Biyen aku ya tau klelep ing dumai. Meh wae ora bisa mentas. Awan lan bengi kirim status, jempol, komen, inbokan lan apa wae ora tau keri. Wektu kuwi aku dadi ratune pengarang medsos. Kawentar ing jagat maya. Saben bengi akeh sing pengen kenal. Saben dina akeh sing ngantri ngejak chattingan. Bojoku tau was-was ngerteni aku meh lali sing ana donya nyata, yaiku bojo, anak, kulawarga, kanca-kanca sing dak adepi ing saben dinane. Dak delok, saiki kok arang nyekel ponsel, pitakone bojoku. Males wangsulanku. Pripun kabare Mas Ferry? Bojoku melu menyang pawon. Ana maneh sing jeneng akune mirip panemu telepon. Aku meneng. Banjur piye? Suwe ora krungu militer sing manut sliramu. Gawe segere mripat katimbang mikir bojo otoriter. Aku mendelik, males nanggapi. Dheweke ngungkit-ngungkit maneh, banjur aku ngudak kopi. Kayane tau maca chat saka bank. Sopo ya? Sing seneng ngundang sliramu budayawan kawentar saka Pulau Sumatera. Ngono sing tau mbok kandhakake. Bojoku ngecek aku, lambeku mencep dak kopi ing cengkir. Siji meneh wong Bandung sing biyen arep menehi tas abang, nanging ora sida merga selak. Meneng, suaraku rada dhuwur, mangkel. Aku nuli menyang teras omah, nggawa secangkir kopi panas ing tangan tengen. Nuli lungguh ing kursi penjalin. Wegah rembug sing ora penting, utamane ora penting kanggone keluargaku, padha wae ngejak padu. Ing wektu 3 taun, mbuh piye mula bukane aku lali dumai. Ora tau ngeling-eling, sing kober dak eling-eling, aku bener-bener repot ngedum waktu karo gawean. Kejaba kerja kantoran, aku duwe bisnis. Bisnise wong wedok, bisnis ing donya nyata, dudu dumai lan bener-bener ketemu karo wong, dudu halusinasi. Merga saka kuwi uga aku dadi mandeg total nulis cerkak. Saksuwene kuwi kanca-kanca kuliah padha nguneni aku. Jarene aku angel dihubungi. Aku pancen ora duwe akses komunikasi liyane kejaba telepon lan SMS.
Ora duwe akses media sosial blas. Facebook wae tak nonaktif nih. Luwih becik ora duwe ketimbang dadi ruwet karo bojo. Angger ana sing ngajak chatting, padha wae miwiti padudon karo bojo. Males aku kesel. Luwih-luwih saiki aku repot ngedem waktu karo gawean. Wis dadi manajer ing perusahaan asing. Duwe bisnis, duwe omah anyar, motor loro, lagi wae lunas. Deposito akeh ing bank. Wong lanang uga ora tau telat setor saben tanggal 6. Yo ekonomiku wis omah 180 derajat. Aku ora butuh maneh golek-golek honor saka nulis cerkak. Aku ora butuh kawentar ing media sosial. Sing penting saiki aku rumangsa ora angel golek duit. Dadi kanggo apa? Hahaha ing media sosial. Eksis nanging ora duwe duit kanggo apa? Urip saiki sing paling penting kuwi duit. Bener ora? Senajan duit sakabehane. Alah. Nanging duit dudu duweni pangaribawa kang gedhe banget ing panguripan. Aku ora gelem dadi wong munafik. Tik-tak pandem jam ing tembok kamar ganggu pangangenku. Kaget pandem cendak nuduhake angka 2. Duh Gusti, iki wis lingsir wengi. Ngene iki yen angel turu, angen-angen dadi ora karuan. Tanganku gerayah-gerayah ing kiwa tengene sirah wusanane entuk ponsel. Driji ngusap-ngusap layar ponsel, dak lirik media sosial Facebook iseng-iseng wae. Bojoku percaya yen aku saiki dudu aku 5 tahun kepungkur, dudu pengkhianat, dudu banget. Ah, ora ana gawean, ora arep melu-melu, ora ana wektu, ora ana gunane. Sing ana mung mudarat, aku tobat, wedi selak kiamat lan kena laknat. Teng pundi mawon? Pripun kabare? Batinku kebak witakon nalika maca tulisan WA-ne sapa ya? Jeneng akune asing. Sang Kuryang Kerinan. Tak delok profile penasaran sithik. Jebule dheweke ora dak bales. Wedi rumangsa menehi ati. Kemayu saiki batinku bali kebak pitakon meneh. Bales ojo, bales ojo. Bales sae. Kabare sampean piye, Mbak? Bener rumangsa entuk kalodhangan dadi mbrudul chattingane. Jarene aku lali ubaya. Ubaya apa? Ngopo angel tak hubungi pin BB, WA lan nomor HP sampean ingkang lami boten aktif. WhatsApp aktif. Sakniku kula nyuwun kontak WA, HP sedaya kula nyuwun. Dheweke tetep ngeyel njaluk terus wenehi ojo. Banjur kabeh dak wenehake. WhatsApp anyar sing menehi bojoku 2 dina kepungkur uga nomor ponsel. Sakwise kuwi aku dadi ngantuk. Aku ora eling apa-apa maneh. Kepati tangi-tangi merga swara mesin montor ing garasi. Tak ucek mripatku dadi padang jagatku. Tak lirik bojoku wis rapi nganggo klambi kantore. Sliramu turu angler. Bojoku nglirik aku sinambi menerke dasine. Aku muter awak ngiwon-nengen terus mudhun saka paturon. Aku ora jawab. Ngadeg arep menyang jeding. Nanging tembunge bojoku saknalika ngendheg jangkahku. Wangsulana dhisik kuwi chattingane ing WhatsApp, embuh saka kontake sapa merga ora ana jenenge. Malah wiwit aku tangi jam 3 mau ora bisa turu meneh, keganggu karo wong sing ngeyel pengen nelpon sliramu. Kaget aku lagi kelingan ponselku, embuh ana ngendi. Sajake wis ana tangane bojoku. Dheweke banjur menehake menyang aku. Bener ana sawijining kontak sing nelpon bola-bali kaya tujuan dinas wae. Yo yen arep menehi aku dhuwit 1 miliar ora ngerti wektu. Dasar aku dadi mangkel. Sopo? Bojoku nyawang aku sajak cupriya. Kula mboten ngertos. Aku wedi yen atine dadi susah kaya maling sing kepergok warga. Duh Gusti, kamangka mung ngono, nanging kaya wis nindakake kaluputan sing gedhe. Dadaku deg-degan pengen ngujar-ngujari wong sing ngeyel nelpon ora ngerti wektu. Luwih-luwih sing messenger ana ukara sing ora biasa. Jeng ayu, Mas kangen banget pengen ketemu. Sok kapan awake dhewe ketemu? Wurung terus dhisik ora dadi-dadi. Utawa Mas menyang omahmu wae ya, angkat to telepon sae. Pengen tak benteng ponselku, apa maneh pas dak sawang polatane bojoku dadi merengkut. Aku banjur kelingan wong sing ngeyel pengen nemoni 3 taun kepungkur kuwi mau. Umure 7 taun luwih enom saka aku. Sawijining jejaka sing dhuwur
sing durung entuk jodoh lan uga ngarep nyenengi aku. Sawetara jam mubeng terus. Makhluk nyebeli kuwi ora mempan ndak akali. Waduh, bisa-bisa dadi masalah, gawe gendero wae. Luwih yen nekat teko tenan menyang omah iki. Cilaka. Alamat perang donya kaping 4 arep enggal bledhas. Blokir aja, blokir aja, blokir aja. Cekap semanten atur saking kawula bilih wonten kalepetan kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.